Umpama aku rawati dosa lara tak males lara Sugeng dalu Pak Lurah tatu sing tatompo nanging aku ora mentolo umpama aku ora duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya masa iya apa ora eling nalika semono susah seneng biareng kabeh dilakoni eling boyo kowe eling janji tresnamu ora ana liyane nyatane saiki kowe tinggalake aku duh Gusti kuat no atimu umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tatompo nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng biareng kabeh dilakoni eling mbok ya kowe eling nggih Pak dipun ratos nggih janji siapa Hasan tresnamu ora Taman Juruk dipun ratos liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atimu iki dumateng Bapak Hasan dipun rantos nggih Taman Jurukipun monggo ngaturaken sesuguh pungkasan rumit ngaturaken matur sepanuhun sangat dumateng Gusti Maha Kawasa ingkang sampun maringi abulujengan sampun maringi ketentraman dumateng sanitari kudureman Raga Sura Wijaya Taman Juruk ugi Tanjung Mas tinggal jadi dipun rantos ngaturaken sesuguh sesaji pungkasan rumit para kaseputri ing mriki kita sak rombongan saking seni tari kuda Kewang Raga Surawijaya ngaturaken sesuguh sesaji pungkasan semoga derek ngestreni agaripun sesuguh sesaji pungkasan Raga Surawijaya Allahumma
salimala Sayyidina wa maulana Muhammadi Adadama Firmila Isolata Isolatan Aimatan Bidawamin Burgilahi Tombo ati iku limo perkarane Iku limo perkarane maca Quran angen-angen samanane sakmanane kaping pindho salat wengi lakonono salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono wong kang saleh kumpulono kaping pati kudu weteng ingkang luwe kudu wonten ingkang luwe limo pikir wengi ingkang suwe cikir wangi ingkang suwe salam sawijine sapa bisa nglakoni sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ijabahi Raka Suraleki